Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya saged netepi menapa ingkang dados dawuh-dawuh dalem Gusti kanthi penuh kabingahan. Dinten menika sesarengan pasaman suci sawegung kula panjenengan ngriyayakake miyose Santo Yohanes Pembaptis, hari raya kelahiran Santo Yohanes Pembaptis. Tentu kula panjenengan mangertos sinten menika Yohanes Pembaptis, putranipun Sakarias lan Elisabet ingkang rikala badhe miyosipun kagarba dening Ibu Elisabet kanthi penuh misteri. Ibu Elisabet ingkang sampun yuswa lan diarani gabuk pranyata mengandung awit saking kuasaning Hyang Roh Suci lan babar putra kakung ingkang kaparingan asma Yohanes. Rikala Ibu Elisabet nampi rawuhipun Ibu Maria, putra ingkang tasih wonten ing kandungan menika njula saking bingahipun awit dirawuhi Gusti. Wiwit wonten ing kandungan, Yohanes Pembaptis sampun pirsa, sampun tepung kalian Gusti Yesus. Lan menika dados tugas timbalanipun Yohanes ingkang sak mangkih nyawisaken margi kangge rawuhipun Sang Kristus. Menika tugas timbalan. Mila yen kula panjenengan nglimbang-limbang Yohanes ingkang dados putra ontang-anting lan anggenipun peputra menika Elisabet lan Sakarias sampun yuswa, temtu jane sacara kamanungsan ya eman-eman. Mung anak siji kok dadi nabi. Kados bapak ibu nggih, putrane mung siji kakung kok mlebu dadi rama. Kadangkala ya ora trima. Mila brayatipun Elisabet lan Sakarias ingkang saleh, ingkang estu pitados ing Gusti Allah lan kersa netepi menapa ingkang dados kersanipun Allah saged dados tulodo kangge kula panjenengan, termasuk anggenipun didik Yohanes saengga saged dados nabi ingkang nyawisaken margi tumrap rawuhipun Gusti. Tentu boten namung amargi Yohanes menika dipiji dening Allah dados nabi ingkang nyawisaken rawuh dalem Gusti, ning ya pengaruh saha didikan tiyang sepuh menika mesti ugi ingkang dadosaken Yohanes wantun nampi jejiban agung nyawisaken rawuh dalem Gusti. Kula ngaturaken profisiat lan nderek bingah dumateng Bapak Ibu para kadang kinasih adik-adik ingkang ngayom ing Yohanes Pembaptis, lingkungan wilayah setasi paroki ingkang ngayom berlindung dumateng Yohanes Pembaptis. Kula nggih ngaturaken profisiat nderek bingah lan wilujeng pesta nama. Mugi-mugi semangat lan tuladanipun Santo Yohanes Pembaptis dados roh ingkang nuntun lan asongka santosan dumateng iman kapitadosan. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem
kapenuwana kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Lukas bab 1 ayat 57 ngantos dumugi 66 kalajengaken ayat 18. Nalika samono Ibu Elisabet wis tekan titi wancine babaran lan babar putra kakung. Tangga teparo lan sanak sedulure padha ngrungu anggene Ibu Elisabet nampa nugrahane pangeran iku lan padha melu bungah. 8 dinane jabang bayi disupiti. Wong-wong padha mara karepe arep padha ditengeri Sakarias nunggak semi bapakne, nanging ibune kandha, "Ora, jenenge Yohanes wae." Wong-wong mangsuli, "Sanak sedulurmu ora ana sing kaya mangkono jenenge." Nuli bapakne disuni sasmita, kersane arep dijenengi sapa? Sakarias mundhut sabak lan nyerat, "Jenenge Yohanes." Kabeh padha njenger. Sakala iku lesan lidahe Sakarias kabuka banjur memuji Allah. Tangga teparone padha wedi lan kabare sumebar ing pagunungan Yudea. Kabeh sing padha ngrungu padha batin, bakal dadi apa bocah iki, awit astane pangeran nunggal ing bocah iki. Dene bocah iku mundak-mundak gedhe lan mundak teguh batine lan manggon ana ing ora-ora samun nganti tekan titi wancine ngatingal ing masyarakat Israel. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, wonten ing riyaya miyosipun Yohanes Pembaptis kula panjenengan kaparingan pitedah bilih Yohanes ingkang sampun piniji dening Allah dados lantaran cecawis margi tumrap rawuh dalem Gusti. Elisabet estu ngraosaken nugraha saking Allah sing agung. Awit menapa Ibu Elisabet lan Sakarias ingkang temtu nyekeli tradisi-tradisi kebiasaan Yahudi amargi dados tiyang saleh, termasuk anggenipun paring asma tumrap Yohanes, pranyata langkung ajrih dumateng Allah tinimbang dumateng tradisi-tradisi sing didamel dening manungsa. Asma kinarya japa. Anggenipun paring asma boten nunggak semi ramanipun injih Sakarias kados adat sabene, ning asma enggal ingkang dipun paringaken dening Allah piyambak injih menika Yohanes, Allah sing penuh sih palimirma. Lan yen kula panjenengan nglimbang-limbang jaman rumiyin umpaminipun Abraham menika nggih diparingi asma saking Allah. Riyen Abraham menika asmane Abram, terus digantos dening Allah dadi Abraham. Menika mratelakaken bilih Ibu Elisabet lan Sakaria estu mbika manah lan gesangipun kados pundi Allah makarya wonten ing brayatipun menika. Allah dilibatkan wonten ing gesangipun Elisabet lan Sakarias. Lan kanthi menika anggenipun didik putranipun injih Yohanes Pembaptis, kula yakin nggih selaras kalian menapa sing dados kersaning Allah. Mbok Yohanes menika putra ontang-anting rikala sepuhipun Elisabet lan Sakarias ikhlas misungsungaken putranipun dumateng Allah kangge ngleksanani menapa sing dados kersaning Allah. Nyawisake margi kanggo rawuh dalem Gusti.
Pinujiya Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.